Inggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten ing channel kawula. Inggih mugi panjenengan tansah pinaringan karahayon, sehat walafiat, lan tansah berkas kewarasan. Inggih para siswa wonten ing pertemuan menika badhe kula rembug wonten ing pertemuan menika ya kuwi wacan deskriptif pakaian tradisional khususipun pakaian Jawa. Saderengipun wonten ing wacan deskriptif, panjenengan kedah mangertosi rumiyin jenis-jenis gancaran utawa wacan ingkang wonten ing sastra Jawa menika. Salah setunggalipun menika ingkang wonten salah setunggalipun nunggih gancaran narasi, gancaran deskripsi, gancaran argumentasi, gancaran eksposisi, lan gancaran persuasi. Ingkang nomor setunggal gancaran narasi. Saged kawastanan gancaran narasi menika gancaran kang istilih critakake samubarang kanthi runtut, kanthi urutan wektu. Wonten ing narasi menika wonten kata kuncine kanthi runtut lan urutan wektu. Berarti ceritane menika kedah runtut berdasar urutan wektu. Tuladhane wonten cerkak, novel, dongeng, cerita pengalaman lan sapanunggalan. Gancaran kang kaping kalih menika gancaran deskripsi. Deskripsi menika paring gambaran babagan samubarang. Gambaran kasebut ada dasar kasunyatan sing bisa ditingali lan dirasake. Ingkang kaping 3 gancaran argumentasi. Kata kuncinipun argumen menika pendapat. Nanging wonten argumentasi menika kedah disertai kalian bukti supaya sing maca ki padha percaya. Lajeng wonten gancaran eksposisi. Eksposisi menika menehi katerangan salah sijine topik utawa masalah kanggo informasi marang wong kang maca. Eksposisi uga saged kasebut minangka analisa proses, gancaran sing isine analisa proses nanging digancarake utawa diceritake kanthi cara narasi. Tuladhane wonten ing kegiatan adat mantu menika kalebet wonten contoh saking gancaran eksposisi ingkang sampun panjenengan pelajari wonten ing semester kepungkur. Lajengipun gancaran persuasi. Persuasi menika artinipun paring pengaruh. Paring pengaruh supaya apa? Supaya sing maca kuwi dadi bisa melu apa kang dituliske ana ing gancaran kasebut. Iya. Sakmenika badhe kawula andharaken pembahasan utama saking bab menika nunggih gancaran deskripsi. Pengertianipun deskripsi menika wacan kang nggambarake kanthi cetha salah satunggaling objek. Objek sing digambarake minangka adhedhasar pengamatan utawa paninggal kanthi langsung. Dadi wonten deskripsi menika kata kuncinipun nunggih ingkang saged digambarake menika semua utawa sedaya ingkang saged katingal menika saged digambarake. Kados menika objekipun siji pawongan, loro panggonan, ketelu kewan, kepapat prastawa lan sapanunggalane. Lajengipun paragraf deskripsi utawa wacan deskripsi menika nggadhahi titikan ingkang sapisanan menika nggambarake samubarang utawa upamane kahanan, papan lan menungsa. Kang kaping kalih nggunakake panca indra nalika nggambarake. Kaping 3 bisa ngajak pamaca kaya-kaya ndeleng dhewe ngrasa dhewe utawa weruh dhewe bab kang digambarake. Ingkang poin 3 menika minangka tujuan saking deskripsi. Inggih lajengaken menika jenis gancaran deskripsi. Wonten kalih deskripsi objektif kaliyan deskripsi subjektif. Deskripsi objektif menika deskripsi sing isine nyata-nyata ana jumbuh karo sing digambarake. Ora ditambah-tambahi dening pendapate penulis utawa sapa sing nggambarake. Nanging beda karo deskripsi subjektif. Menawi subjektif menika wis kepengaruh karo pendapat pribadine penulis. Menika struktur teks deskripsi ingkang kasusun saking identifikasi, klasifikasi kaliyan deskripsi bagian.
Identifikasi menika gambaran umum objek kang badhe digambarake utawa dirembuk. Yang kaping kalih klasifikasi menika ngrembug jenis-jenis saka bab ingkang badhe pun gambaraken. Lan lajengipun deskripsi bagian menika penjelasan kanthi cangkep bab ingkang pun jlentrehaken ing klasifikasi. Matur nuwun menika ingkang saged kawula gambaraken utawa saged kawula aturaken wonten ing pertemuan kaping 3 menika. Kawula pungkasi pertemuan dinten menika kanthi salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.